Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim rutin, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pada siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, sehingga di siang hari ini kita bisa meluangkan waktu sejenak untuk bermajelis taklim yang faedahnya sungguh luar biasa, diterangkan di berbagai macam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menghormati, menghargai orang yang bermajelis taklim, yang meluangkan waktu, sebagaimana disampaikan oleh Rasulullah SAW. Nikmatani mabunun fi makatsir minan nas asyhadu al-faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang, sehingga kita tidak termasuk banyak orang yang melupakan nikmat sehat tersebut dan nikmat waktu luang tersebut, termasuk apa itu Mas Abdurrahman itu. Abdurrahman lali. Abdurrahman ya. Mumpung pulang kan ngono melok majelis taklim, kan waktu luang ning omah paling ora ono kerjaan, paling kerjaan lewat HP ya. Paling lewat HP kan isih ono waktu luang. Jadi memang kita harus benar-benar meluangkan waktu sebagaimana apa sering saya sampaikan meskipun dalam keadaan kerja kita masih bisa meluangkan waktu untuk apa? Untuk bermurojaah dan lain sebagainya. Misalkan hafalan-hafalan kita termasuk yang tak sampaikan, terutama dari satpam. Satpamnya akeh ngangguri. Iku tengok-tengok dene dienggo murojaah. Masya Allah luar biasa iku. Tengok-tengok iku ketok dolanan HP, tapi nek wonge ngerti sunah terusan dene termasuk orang yang bertakwa, ketoke dolanan HP ambekan jogo buka Al-Qur'an atau buka hadis dihafalno iku sedino berapa jam itu dia punya waktu untuk menghafalkan. Iku kudune satpam sing ngerti ngaji kudu dimanfaatno tenan iku. Waktu-waktu iku eman banget nek dimanfaatno. Iku luar biasa iku iso ngapalno bahkan mungkin iso hafal Al-Qur'an dene nek gelem ngono kan ngono. Wektune banget luas e wektune iku. Muga satpam tak deloki tengok-tengok ngono kuwi. Tengok-tengok ngono. Iku sing paling tak soroti nggih biyen niku pas ketika kula seneng ngapalno hadis niku, sing tak awasi memang pekerjaan satpam. Enak satpam iku cara nggo ngapalno hadis niku. Wektune longgar kan ngono. Wong kula tak critane bola-balik kan di sela-sela nek gak ono wong marung ngopi kula kan ngapalno riyen kan ngoten. Dadi di sela-sela itu iku tak nggo ngapalno. Padahal iku masih bisa apalagi satpam ngono. Jenengan nggih saged mawon. Mungkin di waktu yang luang sampean menghafalkan hadis itu hafal, itu gak ngarah langsung eling tenanan ketika tidak diulang-ulang.
Nah, ketika wis hafal sampean ketika kerja ambek diulang kok nanti insya Allah melekat ngene. Gak melekat ini biasanya hilang, cepet hilang. Itu penting itu termasuk meluangkan waktu. Apa memanfaatkan waktu luang dan memanfaatkan sehat. Mergo nek sakit, wong nek sakit niku kula iku gak ada hafalan niku. Riyen niku pas sakit parah niku hafalan niku seolah-olah otak dijak ngapalno gak gelem nek sakit niku. Gak mampu. Kaya-kaya ilang ngoten. Jadi padahal tengok-tengok kan sakit, tengok-tengok omah loro nek digo ngapalno gak loading rasane. Jadi memang sakit itu memang penghalang sebenarnya. Mulane ketika kita itu sebelum kita sakit nih, kula ngrasakno dhewe ku hafalan-hafalan seolah-olah iku hilang ketika sakit itu. Jadi apa ngucapno, apa ngapalno iku berat nih. Nah, untuk mengingat-ingat itu berat sekali ketika sakit. Mulane nikmat sehat dan waktu luangnya benar-benar nggih suatu nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Nah, kemarin kita bab tentang Tuk Uwais Al-Qarni nggih. Nggih, bab tentang ziarah ahlul khair nggih. Yakni kita itu disyariatkan mengunjungi nggih ahlul khair, mengunjungi orang soleh. Iku ana syariate nggih. Kita disyariatkan untuk bermajlis nggih, dianjurkan untuk bermajlis dengan orang-orang soleh. Kita dianjurkan untuk bersahabat dengan orang soleh. Kita dianjurkan untuk mencintai orang soleh nggih. Cinta nggih. Bahkan itu wajib kita mencintai orang-orang soleh itu. Kita disunahkan kemarin itu apa? Agar supaya kita minta dikunjungi oleh orang soleh. Zaman sahabat itu sahabat Nabi minta dikunjungi. Ya, sahabat Nabi minta dikunjungi. Iku golek hadis ku ketemu iku. Wes. Jadi sahabat Nabi kebiyen minta dikunjungi karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rumahnya minta dikunjungi. Ketika dikunjungi Rasulullah dia mau mempunyai musola di rumah itu, Rasulullah kongkon sholat ning kono, setelah dipakai sholat Rasulullah terus dipakai sholatan oleh sahabat tersebut. Minta dikunjungi oleh orang soleh. Terus minta didoakan mereka dan menziarahi tempat-tempat yang mulia, ya diantaranya menziarahi masjid. Terus sekarang sampai kita masalah hadis Uwais Al-Qarni. Kita ulangi bacane pelan-pelan ben rodok merasuk di dalam hati. Uwais Al-Qarni ceritanya luar biasa dan ada sesuatu yang di balik ceritanya Uwais Al-Qarni ini nanti bisa kita ambil suatu dalil. Dalil diantaranya bolehnya kita minta doa kepada orang soleh. Karena memang ada perbedaan pendapat di kalangan ulama. Karena kita itu kan tidak boleh meminta-minta. Di antaranya tidak boleh juga meminta-minta doa. Itu ada ulama yang mengatakan tidak boleh, ada meminta-minta doa itu, kecuali meminta doa untuk umum. Untuk umum, yakni minta doa untuk hujan, ya kan untuk umum ya. Itu dikiaskan dengan meminta-minta, yakni njaluk duit tapi tujuannya untuk umum, misalnya bencana alam itu kan boleh. Tapi nek untuk pribadi itu tidak boleh dikiaskan oleh para ulama. Tapi ternyata memang ada dua ulama berpendapat, ada yang boleh, ada yang tidak. Tapi yang paling kuat termasuk nanti dalile Uwais Al-Qarni ini, nanti yang paling kuat itu kita boleh minta doa kepada orang soleh. Nanti wis dibaca hadisnya ketok dalile tentang bahwa kita boleh minta doa kepada orang soleh. Enggak harus yang sifatnya umum, misalnya minta doa hujan, enggak harus itu. Itu nek kula ngarani pendapat sing marjuh, sing rajih itu bahkan boleh meskipun doa untuk pribadi. Minta didoakan sebagaimana kita minta doa kepada orang tua. Sampean pelunga paling madungane mak pangestune nggih mboten? Nggih, itu termasuk minta didoakan nggih. Orang soleh juga seperti itu nggih. Sama sebenarnya kita minta doa kepada mereka nggih. yakni orang-orang yang nanti dimakbulkan doane. Jadi wong sing dimakbul doane iku sing tersirat ning hadis itu salatu da'awatin. Ada 3 nggih. Doa nggih, mustajabatun yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, la syakka fihinna. Tidak ada keraguan sama sekali. 3 doa yang diijabah oleh Nabi, oleh Allah dan tidak ada keraguan sama sekali, yakni dakwatul madlum. Doane orang yang terdolimi. Mulane tak delok-deloki petinggi ku nek bareng petinggi iki biasane hancur uripe rata-rata. Kenapa mungkin dia pas jadi petinggi mendolimi rakyatnya dan rakyatnya mendoakan buruk. Rakyat sing didolimi lho nggih. Ini kula ngertos iki kebanyakan nggih, enten paling siji lur kebanyakan nggih, kebanyakan bar dadi petinggi ku apa iku hancur, ekonominya juga hancur, keluargane hancur kadang-kadang ngono.
Iku menunjukkan apa? Iki jadi salah satu da'awatin 3 doa nggih. Yang dia itu mustajabatun, dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. La syakka fihinna, gak ada keraguan di dalam doa tersebut, pasti dijabah oleh Allah. Yang pertama dakwatul madlum, doanya orang yang terdolimi. Mulanya sampean jangan mendolimi orang lain. Termasuk dagang sampean licik konangan wonge merasa terdolimi sampean doakan hancur-hancur sampean. Kan ngono. Dagang termasuk Mas Abdurrahman ini dagang juga. Itu nek ono lawan bisnisnya kok ternyata merasa didolimi dan memang didolimi. Iku nek dia berdoa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin gak krosok sekarang, mungkin di akhir hidupnya nanti itu doa itu akan terwujud nih. Oleh Allah mengko apa? La syakka fihinna, gak ada keraguan diterimanya doanya orang terdolimi. Meskipun non muslim. Meskipun non muslim kita gak boleh mendolimi. Karena apa nek tapi non muslim beda, iku efeknya beda. Nek ning gone hadis iku bukan non muslim, yakni wong sing wis apa iku? Wong sing wis Islam bayar zakat ya, menarik zakat, nyari zakat aja dolim iku ning hadise. Tapi masalah non muslim pembahasannya beda karena wong non muslim berdoa juga apa tidak termasuk ibadah dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu efeknya dosanya dia saja mendolimi orang lain gitu saja nggih. Bukan doane orang kafir tersebut. Nanti ada pembahasan tersendiri iku harus luwih rinci niku. Harus luwih rinci niku nggih. Tapi kita tetap tidak boleh mendolimi orang kafir. Sama enggak boleh, sama saja. Kita tidak boleh dolimi. Terus wadawatul musafir, doane orang yang bepergian. Wong lunga doane mandi. La syakka fihin, tidak ada keraguan dikabulkane doane wong lunga. Termasuk koncoku tak critakno, mungkin pernah critakno ya. Lungane iku lunga apa? Lunga budal ngaji dianggap lunga dekne. Budal ngaji numpak mobil lunga, mobile elek. Lunga dek ya Allah. Aku apa iku jenengan paringi mobil sing apik kersane tanggung ngaji awakku gak lara kabeh. Wong kan tuwek numpak mobil GP mobil katana iku awake lara kabeh jare. Wong kan tuwek. Atos kan lara kabeh. Njaluk ternyata dikabulno Allah nggih. Saiki duwe mobil Karimun. Tapi dhekne tujuane nggo ngaji ya budal masjid pe digawa mobile. Wong dhekne ndongone iki ya Allah ben penak tak nggo taklim. Budal ngaji digawa nggo mobil, budal ngaji nggo mobil, budal ning masjid wae nggo mobil. Pokoke dia memenuhi janjine, doane iku mang dikabulno karo Allah Subhanahu wa taala di perjalanan. Mulane sampe nek perjalanan iku doa terijabah gitu. Terutama perjalanan soleh. Nah, apalagi lebih perjalanan lebih jauh, termasuk perjalanan umroh. Pak Mariono kemarin niku. Iku doane makbul, jenengan doa sebanyak-banyak terutama orang yang kamu ingat, yang kamu cintai, kamu doakan nggih. Karena nggak mungkin orang nggak dicintai, rata-rata orang nggak mendoakan kepada orang yang dibenci itu nggak jarang ya. Tapi kalau bisa didoakan orang yang dibenci itu mendapatkan hidayah, insya Allah dapat hidayah. Jadi manfaatkan waktu-waktu untuk mendoakan orang lain ya. Sehingga jadi adate wong Jawa nek ana wong ape lunga umroh dipeseni kon ndongakno. Dan itu sebenarnya adat yang baik. Al-aslu fi adatina al-ibaha. Apik saja nek gak apa-apa. Wong sing ben sing budal umroh eling dekne, oh iya tanggoku iki, oh iya tanggoku kan itu juga sebenarnya adat yang baik. Jangan langsung dikit-dikit disalahno. Nek adat itu nek adat yang baik enggak ada masalah sebenarnya. Terus sebar ke umroh didolani wong Pak ya, adate dolani wong akeh. Digano gula enggak masalah. Itu mungkin nanti yang penting datang ingin mendapatkan doanya dia. Mergo mulai umroh lagi ke safar doane sik manjur. Sik mustajab. Bahkan sampai berapa hari mungkin sik mustajab. Karena apa? Ketika dia bepergian itu dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Di kesulitan-kesulitan di dalam perjalanan itu dosa diampuni oleh Allah Subhanahu sehingga dia bersih. Seperti sehingga doane makbul. Mulane ana wong dolan iki sebenarnya njaluk ndongakno, Pak. Kan ngono. Mulane sampean eling nek pas salat sing dolan sapa ya eling ngono langsung didongakno. Enggak masalah iku doa mustajab. Dan itu akan kembali ning gone jenengan kiambak kan ngono. Iki dalilnya napa? Dalilnya Uwais Al-Qarni engko. Uwais Al-Qarni iku dia minta doa kepada orang yang pulang dari umroh. Uwais Al-Qarni iku minta balik berdoa. Itu menunjukkan bahwa pemahamannya Uwais Al-Qarni memang boleh kita minta doa kepada orang yang setelah bepergian terutama bepergian amal soleh itu ono dalile iki. Ngoten nggih. Terusan dakwatul madlum, dakwatul musafir terus yang nomor 3 wa da'watul walidi ala waladihi. Doanya orang tua kepada anaknya. Mulane sampean sukses, sampean dadi orang soleh belum tentu akibat usahane sampean dhewe.
bisa jadi akibat doane orang tua. Koyo sampean merantau wong tuane sampean masane ndongakno mesti ra karu-karuan omah, ya Allah anakku jangan jogo, ya Allah jangan lancar rezeki. Pasti orang tua enggak mungkin tidak. Dan doa orang tua yang ikhlas seperti ini nggih, terutama lebih ikhlas lagi ketika anaknya berbakti mbek wong tua, pasti doane ikhlas dan itu pasti mustajab ngono. Jadi bukan kan aku karena gigih berusaha, enggak, belum tentu. Itu karena doa orang tua. Muga apa? La syakka fihinna. Tenggone telu tidak ada keraguan dikabulkannya doa. Yani dakwatul madlum, dakwatul musafir, itu ingat-ingat mbek dakwatul walidi ala waladihi. Ya, doa orang tua kepada anak. Mulai sampean ndek anak pasti sampean mendoakan anak nakale didongakno kok wong tua itu kan ngono. Doakan anaknya sampean nggih. Pokoke doakan menjadi orang yang soleh itu paling utama itu orang yang soleh. Doakan hidupnya enak dunia akhirat, doakan nggih. Karena kita bukan di akhirat saja, kalau bisa memang diuji enak juga di dunia. Jadi doakan enak hidupnya dunia akhirat. Muga ono koyo nggih Rabbana atina iku doa yang sering dibaca oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Bon. Wa anu Sayyir ibn Amrin wa yuqalu Ibnu Jabirin. Dari kata saya Usair bin Amir. Wa yuqalu dari ketika Ibnu Jabir. Sapa Ibnu Jabir wa huwa utawi Usair iku bidomil hamzati lan den domah hamzah wa fathus sin lan den fathasine al muhmalati kang suwung sangka titik. Sine sen cilik kala ngendika sinten Usair. Kana ana sinten Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Iku idza tanalekane teko alih ngatasé Umar. Sapa amdadu alil Yamani. Bala bantuan perang. Ya. Sangka arah Yaman. Sa'alahum mongko takon sapa Umar hum ing apa amdad mau pasukan perang bantuan mau nggih. Afikum Uwais bin Amir apa to iku nggih. Kedue sira kabeh yani ning gone rombongan sira kabeh Uwais bin Amir utahe Uwais bin Amir apa ning gone rombongan ana sing jenenge Uwais bin Amir. Hatta sehingga teko sinten Umar ala Uwais sehingga Umar pedhuk ngoten niku. Ata teko mesti pedhuk nggih. Pedhuk ning gone rombongan ternyata ada Uwais Al-Qarni terus dipedhuki karo Umar radhiyallahu anhu nggih. Radhiyallahu anhu nggih. Faqala mongko ngendika sinten Umar lahu maring Uwais Al-Qarni. Ya ini Uwais bin Amir mau. Terkenalnya Uwais Al-Qarni mengko dadi dari kota Qaran. Anta utawi apa to utahe sira iku Uwais bin Amir kala matur sinten Uwais. Naam yo. Kala ngendika sinten Umar. Min muradin saking murad, tsumma min Qaran mongko nulis saking Qaran. Dari Tuban, dari singgahan Tuban misalnya ngono. Kala matur sinten tapi ki ora singgahan Tuban iku contone maksudnya murad terus Qaran niku maksudnya dari singgahan Tuban kan ngoten utawa dari Tuban Indonesia misalnya seperti itu. Kala matur sinten Uwais Al-Qarni. Naam yo. Kala ngendika sinten Umar, fakana mongko apa to ana iki? Iku bika kedue sira barosun apa barosun lara belang. Ya ini penyakit kulit belang putih-putih niku nggih. Babarok tamongko waras nggih. Sapa sira minhu saking belam, tulisan waras illa mau dia dirhamin kejaba sak panggonane bunderane dirham, karek sak bunderan dirham tok lorone iku. Dienggo tenger Umar iki. Kala ngendika sinten Uwais naam yo. Kala ngendika sinten Umar, laka apa to iku kedue sira walidatun utahe wong tuwa wedok. Kala matur sinten Uwais naam yo. Kala matur sinten Umar sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yati bakal teko. Alaikum ing atas sira kabeh sapa Uwais bin Amir. Ma'am dadin sertane bantuan perang. Ma'am dadi ahli Yamani sertane bantuan perange ahli Yaman. Min muradin saking murad. Tsumma min qaranin mongko nulis saking qaran. Kana ana iku bi kedue Uwais apa barosun penyakit belang. Fabaro'a mongko waras sapa Uwais minhu saking penyakit belang illa mau diadirhamin kejaba panggonan sak bundere dirham. Lahu iku kedhe Uwais walidatun utawi wong tuwa wedok huwa utawi Uwais biha kelawan wong tuwane iki mau iku barun berbakti
Dia berbakti, mulai berbakti kepada orang tua, itu termasuk menjadikan anak tadi menjadi anak yang soleh, bisa menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala disebabkan berbakti kepada orang tua. Itu dimana wes? Enggak disebabkan karena ilmunya yang tinggi, dekatnya dengan Nabi, tidak. Disebabkan berbakti kepada orang tua. Itu Uwais Al-Qarni salah satu contoh. Beliau termasuk pembesar daripada tabi'in. Tabi'in paling mulia, wis dinas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lewat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau aksama lamun sumpah utawa ndonga sapa Uwais alallahi ing atase Allah, la barrahu mongko teman-teman nyembadani sinten Allahu ing Uwais didongane dikabulno nek gelem ndonga ning Allah. Fa ini stato lamun mampu sira wahai Umar ayastaghfira ing yen to nyuwun ngapura nggih sapa Uwais laka kanggo sira faf'al mongko nglakonana sira. Nek kowe iso kira-kira Uwais iki njuk nyepura ning gone Allah kanggo sampean njaluk ning gone Uwais ben dijalukna sepura ning gone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho oleh njaluk ning gone wong saleh. Tapi ulama sing arep gawe iki khusus mergo ana nas hadise kan ngono. Khusus Uwais kan ngoten. Tapi kula nguatno sing boleh nggih. Iku alasannya ulama sing melarang karena itu khusus Uwais Al-Qarni. Karena ana nas hadise ngoten nggih. Penting itu perbedaan pendapat ngono ya penting diketahui, ben gak saling menyalahkan kok. Negara perbedaan pendapat saling menyalahkan, Rosito langsung liyane salah kabeh ngono. Ngono. Terus kemudian nggih. Fastaghfir mongko nyuwun sepura sira li kanggo ingsun terus Umar nggih. Fastaghfara mongko nyuwun sepura sapa Uwais lahu kanggo Umar nggih. Terus akhirnya Uwais njaluk sepura Umar dijalukno sepura ning Allah Subhanahu wa Ta'ala karo Uwais Al-Qarni. Luar biasa diangkat derajatnya gara-gara berbakti kepada orang tua. Berbakti ini ngantek digendong budal haji kok. Latihannya sekitar 8 bulan mboten klentu nggih. Latihan gendong sapi. Gendong pedet munggah gunung, turun gunung. Dene ora ndek dana kan, apa ngaji no ibuke njuk haji gak ndek duit melarat. Akhirnya tuku pedete umur ketika sudah 8 bulan, usia 8 bulan niku ketika wis 8 bulan latihan munggah medun niku bobote sekitar berapa kilo ya? 100 kilo ya. Nek mboten klentu. Jadi 100 kilo munggah turun bukit. Tiap pagi sore. Uwais Al-Qarni ben awake kuat kok sampean ngono awake ben kuat ngono. Nek tujuane iku ben sehat karena kita disuruh menjaga nggih kesehatan yang diberikan oleh Allah. Misalkan kok sampean misale nek sampean tujuane memang apa nikmat sehat nggih, karena Allah sehat itu disuruh dijaga nggih. Mergo nek gak dijaga dosa, misalnya tinggal rokok kan dosa. Karena apa mandoroti kesehatan. Jadi nek tujuane nggih ben kuat, ben sehat untuk memelihara kesehatan yang diberikan oleh Allah dapat pahala. Kan ngono, tujuannya harus ditoto ngono kan ngono. Nek gak toto nek tujuannya gaya-gayaan tok rugi sampean, rugi tenaga, rugi waktu kan ngono. Berarti sehat tok kan ngono. Tapi nek diniati memang memelihara kesehatan yang diberikan oleh Allah, orang Islam yakni orang yang kuat ya, muslim yang kuat lebih apik timbang karo muslim yang lemah, termasuk diantara itu kuat fisik juga. Kuat fisik, kuat iman. Lahir maknai hadis kudu dohir batin, ojo dohir tok, ojo batin tok. Nek dohir tok keliru, batin tok juga keliru, lahir batin. Kuat secara lahir itu lebih utama daripada yang lemah. Wong mukmin itu kuat secara iman juga lebih utama daripada yang lemah. Nah, nek dinati ngono dapat pahala. Nah, aku olahragaku ngarit. Ngarit itu wis rekoso ngawe. Rekoso meneh payah panas-panas ngono kuwi ya. Ngeringet tenan iku olahraga juga iku. Insyaallah iku termasuk dadi manfaat ning nggone kesehatan juga. Jadi Uwais itu penyakit baros. Penyakit baros termasuk penyakit sing nemen lho, penyakit baros belang. Mulane ana doane ya Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal junun. Kan ngono ya. Kongkon berlindung nggih. Aku berlindung padamu ya Allah dari penyakit belang dan penyakit gila. Wal judami wa min sayil asqam. Judam apa? Kusta.
Kita harus berlindung dari penyakit yang seperti itu. Semoga tidak menghingga pada kita. Sekali tempo kita berdoa itu nggih. Terusan wa min sail asqam, dari penyakit-penyakit yang mengerikan. Bahwa penyakit yang mengerikan, jangan kita berdoa kepada Allah agar dilindungi Allah dari penyakit yang mengerikan. Jadi mulane kula sering ndonga, ya Allah umpama digawe lara sing biasa wae mbok ngelu mbok piye sampeyan umpama meninggal ya larane trimo ngelu, trimo katisen terus meninggal ngono wae. Iku insyaallah dikabulno karo Allah nek gelem berdoa ngono kan ngono. Nek gak gelem berdoa ya mbah karek karoane Allah ya terserah Allah. Tapi nek kita berdoa kan udhune astajib lakum. Muga ana sengsarane duwe penyakit belang, duwe penyakit baros, nggih. Baros ya belang, duwe penyakit junun misale edan. Iku juga ana sengsarane. Sampean mungkin nek kena penyakit edan sampean gak krumangsa sengsara keluargane sampean susah. Nggih mboten. Keluargane susah keluargane. Duwe penyakit kusta misalnya, keluargane ya susah pemereke wedi. Ora merek iku keluargane, meneh bojone misalnya duwe bojo kena penyakit kusta, ora mereki bojone, mereki wedi milok ketularan kustane, piye jajal. Gak susah urip. Susah mlane kita berlindung ngono. Ana doane. Sampai penyakit yang mengerikan, ono penyakit mengerikan diceritakno ya aku ning gone Kalimantan jarene wong sing duwe ilmu napa iku? Iku duwe penyakit mengerikan yo, ndi sing duwe ilmu apa ya? Gak, dekne iku biasane orangnya kaya. Tapi urip gak mati-mati ilmune ngono. Jarine ngantek gurukane iki diombeni iki metu kene banyune perkara ngantek bolong-bolong wong isih urip. Angger ilmune rong diwarisno. Iku padha mbek disiksa karo setan iku. Gak jenenge ana dhewe. Mboten rawa rontek nek teng mriku, wonten dhewe. Iku sampe jarine ngono ditandu mergo keluargane gak ana sing gelem nampa ilmune nggih. Ditandu, dikeliling sapa sing gelem bandane dikano kabeh nampa ilmune. Iku mergo apa? Iku memang setan niku nyekso ngono kuwi. Dhek kan wis bersekutu mbek setan nggih. Jadi nek sing gelem nampa bondone dikekno kabeh. Wis keluargane gak gelem marisi. Mergo apa? Ya wedi, ya piye ngono. Nah, engko nek wis diwarisi terus meninggal. Biasane ngono nggih. Kasus ceritane iku termasuk penyakit mengerikan niku. Lah ngombe banyune metu kok gurukane ngantekan. Wis ngono. Ana ngono iku ning daerah Kalimantan jarene. Itu juga penyakit mengerikan ya. Jadi hati-hati ya, kita berdoa kepada Allah insyaallah semoga terutama yang hadir di majelis ini tidak mendapatkan penyakit yang berat-berat ya, termasuk penyakit yang mengerikan ya. Terus kemudian ya. Kemudian Umar dimintakan ampun kepada Allah ya. Terusan didoakan kalau Uwais faqala mongko ngendika lahu maring Uwais sapa Umar. Aina turid ing dalem ndi sira? Kowe ape nendi? Kala matur sapa Uwais Al-Kufah ape ning Kufah. Kala mongko ngendika sinten Umar. Kala matur sapa Umar. Ala aktubu apa ta ora nulis sapa ingsun laka kanggo sira ila amiliha maring pejabate Kufah? Apa tak tulisno surat kanggo pejabat Kufah sampean ben disambut. Ben disambut mungkin dikei tempat tinggal dan sebagainya oleh pejabat karena mendapat rekomendasi dari Umar, dari khalifah. Qala matur sinten Uwais, aku nu ana sapa ingsun fi gobroin nasi ing dalem luweh fakir-fakire menungso utawa luweh asing-asinge menungso nggih. Gorib lho, asing-asinge menungso nggih. Iku ahabbu nggih, luweh aku senengi nggih. Luweh seneng ilaya munggu ingsun. Dadi aku luweh seneng gak terkenal nggih timbang karo sampean surati pejabatku Kufah. Aku seneng gak terkenal. Jadi Uwais seneng gak terkenal, gak pengen dikenal dia nih. Jadi wong biasa padahal dia waline Allah Subhanahu wa taala, wali ning gone nomor 1 di kelas tabiin. Dia luweh milih jadi wong biasa nggih. Asline aku yo pengen milih dadi wong biasa kuwi. Aku iki seneng nek dhewean ngono asline. Cuma kan takdiri Allah iku wong ana sing ditakdirno menyendiri dhewean dan tidak tampak di depan umum, ana sing ditakdirno tampak nggih. Jadi bukan pilihan sendiri langsung, memang Allah membuat seperti itu. Ana sing ditampakno sing enggak dadi ahli ilmu, ahli ibadah, ana sing ditampakno mbek gak oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Engko nek gak nampak kabeh sing dakwah sapa?
Engko nek nampak kabeh ya gak imbang padha wae. Memang seperti itu. Nah, akhirnya mau enggak mau memang Allah mentakdirkan qadarullah dikongkon nampak ya akhirnya nampak dijak Mas Nidom. Ngoten. Nggih. Jadi kula nek jiwa asline kula seneng menyendiri asline, seneng menyendiri. Jadi lebih nikmat sendirian daripada kumpul orang banyak sebenarnya. Watak asli bawaan kula niku ngoten asline. Napa? Ngoten nggih. Wonten kan watak-watak ngoten niku? Watak asli kula ngoten asline, seneng menyendiri. Jadi kula lebih damai, lebih tentram ketika sendirian malah. Seperti itu. Nek kula niku ngoten watak asli kula nggih, bawaan asli kula. Falamma kana mongko nalikane ana sapa Umar iku minal ami saking pira-pira tahun. Setelah beberapa tahun bertemu Uwais wis budalne Kufah mau. Nggih. Al-Muqbili kan ngarep nggih setelah tadi nggih. Hajja mongko haji sapa rajune wong lanang min asyrafihim saking pira-pira wong apa iku wong mulyane negeri Kufah. Dadi wong mulyane negeri Kufah ana sing budal haji. Fawafa mongko petuk sapa rajul Umar ing Umar. Dadi ana tokoh nggih dari Kufah budal haji ketuk-petuk Umar. Fa salam mongko takok sinten Umar lahu maring rajul mau an Uwaisin saking Uwais ditakokno piye kabare Uwais ning Kufah. Kan Uwais budal ning Kufah. Ana apa iku orang mulia yakni tokoh Kufah budal haji ketemu Umar takokno Uwais kabare piye. Ngene. Faqala mongko matur sapa rajul Tarok tu ninggal sapa ingsun hu ing Uwais rosa nggih. Hale rusak. Rosal baiti hale rusak omahe. Pas aku budal haji iki Uwais keadaane omahe rusak. Qalilal mata'i hale sithik nggih bondone melarat. Jadi pas ditinggali keadaan omahe rusak, wonge melarat Uwais Al-Qarni iku. Kala matur sinten Umar sami tungrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu terus dikandhani karo Umar wong iki mau nggih tokoh sing Kufah emang dikandhani karo Umar nggih. Bahwa Nabi pernah bersabda yati bakal teko alaikum ing ngatas sira kabeh sapa Uwais bin Amir Uwais bin Amir mamdadin sertane bantuan perang min ahlil Yaman saking ahli Yaman min muradin saking murad tuma min qoronin mongko nulis saking qor kana ono iku bihi kelawanku Uwais apa barosun penyakit belang fa bara mongko waras sapa Uwais minhu saking belang illa mau biadirhamin kejaba sak panggonan dirham lahu iku keduwe Uwais walidatun utahe wong tuwa wedo utahe Uwais biya kelan utahe iku barun berbakti lau aksama lamun ndonga sapa Uwais Allah ing atase Allah baruh mongko teman-teman ngabulake sinten Allah hu ing dungane Uwais fa ini statota mongko lamun mampu sira ayastaghfira ing yen to nyuwun ngepura sapa Uwais lah kakanggo sira fa'al mongko nglakonono sapa sira terus fa'ata mongko teka sapa rajul Uwaisan ing Uwais wong iki mang wong budal haji iki ya wong budal haji mau terus kemudian balik ning gone Kufah pas mulai langsung goleki Uwais roh ana hadis iki nek saiki awake roh hadise kabeh wong saiki roh hadise tapi ora ngarah iso petuk Uwais ngono nggih biyen langsung goleki Uwais isih urip nggih saiki gak nggih terusan teko ning gone Uwais nggih Faqala mongko matur sapa rajul istaghfir nyuwun sepura sira li kanggo ingsun Mergo Nabi ngongkone nek iso wis njuk nyeprono kowe njaluka. Nah, akhire wong ki mang padahal tokoh iki mau budal marani ngene wis njaluk disepurakno. Kala matur sapa anta utai sira iku ahdatsu. Iku ahdatsu luweh parek apane ahdan mangsane bisa farin klan lunga soleh kang soleh. Kowe iku lagek bloko muleh kanggone safar sing soleh. Nah, ini termasuk memahaminya Uwais bahwa doanya orang yang pulang dari safar yang jauh, terutama ya, safar yang soleh itu doanya makbul. Iki wong kolongo haji. Fastaghfir jarene sapa mang Uwais Al-Qarni fastaghfir monggo nyuwun sepura sapa sira li kanggo ingsun. Berarti oleh kan pemahane Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni njaluk nggih ndongakno wong sing lagi lunga kok haji. Nah, iki berarti pemahamane tabiin. Ya ini Uwais Al-Qarni sing dinas karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh nggih. Boleh nggih. Fastaghfir mongko ndongakno sapa sira li kanggo ingsun jarene Uwais. Uwais njaluk ndongakno malahan. Mergo apa sampean iki wong lagi mulih kok lunga sing saleh.
Aku dongakno, aku jalukno sepuro ning gone Allah iku jarene Uwais. Kala matur sapa rajul istaghfir, balekne. Aku sing njaluk sepuro, jalukno sepuro ngono. Istaghfir nggih, njaluk sepuro sira li kanggo ingsun. Kala matur sinten Uwais, anta ahdastu adan bisa farin solihin. Kamu itu nggih lagek nggih mulih kok safar sing saleh. Jalukno sepuro aku jarene Uwais. Uwais njaluk ndongakno wong saleh sing lagek pulang safar. Ya iki termasuk dalile nggih sing bantah ulama sing ngarani gak oleh njaluk donga ning gone wong saleh. Uwais njaluk iki berarti otomatis boleh. Iku pemahamane tabiin nggih. Kelasé arep dadi sahabat gak sido iku. Kelasé tabiin. Jadi boleh. Kala matur sapa Uwais, laki ta apa to ketemu sira Umar yang Umar? Kayak ketemu Umar to piye? Kok mosok njaluk ndongakno kan ngono. Kala matur na'am iya. Nah, terus kemudian bareng jawab iya, fastaghfara mongko nyuwun ngepura sapa Uwais lahu kanggo rajul dijalukno sepura ning gone Allah Subhanahu wa taala. Fa fatina mongko ngerti lahu maring Uwais sapa anasu menungso. Terus wong-wong padha ngerti tentang Uwais. Akhirnya digoleki wong akeh Uwais. Kanggo njalukno sepura. Cara saiki langsung viral, cara saiki terkenal langsung. Langsung viral. Terus akhirnya fantolako mongko mire sapa Uwais ala wajihi ing atase dalane Uwais, langsung Uwais mire ngilang. Gak gelem dhek terkenal. Bareng wong wis do kenal digoleki wong ae dhek mire ngilang. Ya rawahu Muslim Uwais malah ngilang. Malah ngilang ya. Iya, ngilang dan tidak diketahui kemana dia. Gak gelem dikenal wong. Akhirnya ono seorang ulama pernah ketemu terakhir Uwais itu mengambil makanan di tempat sampah. Artinya tempat sampah ini peluruan. Cara gebian kan ono peluruan nggih omah ono peluruan kok. Ono jangan utawa sego setengah mambus gak dipangan dibuat ning kono. Ono ngono iku ono buah sing bosok cara dipilih sik kena dibuang. Ngono dilelesi kalau Uwais Al-Qarni. Iya, gak ono kabare terusan setelah itu. Iku kabar terakhir. Yang wallahu alam mboten ngertos kula. Kisah terakhirnya mboten ngertos nggih. Sampai di situ pokoknya kisah terakhir dikisahkan oleh para ulama itu beliau itu makan saja itu sampai ngambil makanan di tempat sampah. Memang dia itu fokus ibadah, fokus ibadah. Tapi ora kaya wong bento-bento kuwi. Terus gak ibadah, bener dia leles-leles tapi gak ibadah. Iki wonge ibadah, wonge jaga kesucian, wonge jaga salat 5 waktu, ibadah terus, memang fokus ibadah terus dia gak kerja tapi fokus ibadah dan dia hidup sebatang kara. Ya, yang jelas sudah meninggal. Ketika dia memutuskan diri untuk berjalan dalam arti hanya beribadah kepada Allah itu saja, pokoknya yang penting dia cukup makan ngono ae. Iku yang jelas dia tidak punya tanggungan kewajiban. Ya ini dia sebatang kara. Gitu. Ya memang ada orang yang seperti ini dan iki kan terus diyakini sing diarani jenenge wali mastur kan ngono terusan. Terus akhirnya ana wong aneh-aneh terusan dihormati, diambungi, jak salaman terus ngono kan akhirnya iku engko dadi salah paham. Akhirnya padahal wonge gak tahu salat. Kan nek Uwais Al-Qarni salat ngono. Ya jaga kesucian. Memang dia pokoknya yang penting aku mangan wis cukup tak nggo mangan wis ibadah. Terus sesuk golekne cukup tak nggo mangan ibadah. Ngono tok iku hidupe sendiri. Jadi memang Allah mempunyai orang-orang yang seperti itu, ngono. Tapi enggak harus semuanya seperti itu. Jadi masing-masing orang mempunyai kemuliaan, masing-masing ono sing kemuliaannya dia harus kerja dan bisa membantu orang lain dan lain sebagainya, dan ono sing liyane bener-bener belajar terus mengajarkan kepada orang lain. Semuanya mempunyai jalan masing-masing. Karek takdiri Allah diarahno ning endi? Pasti diarahkan oleh Allah ke tempatnya masing-masing. Bukan pilihan murni, itu bukan pilihan murni. Kira iso milih bukan pilihan murni, memang diarahkan oleh Allah karena sesuatu yang terjadi pada kita jadi apa sekarang, jadi apa besok itu adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya berusaha memilih, itu hanya usaha saja. Sampean memilih menjadi bisnis misalnya, nek Allah gak ditakdirno sampean dadi ustaz ra sida bisnis sampean. Gagal anggar bisnis. Iya kan ngono kan. Jadi Allah memang sing mengarahkan ngono lho. Sing mengarahkan ngono. Sampean apa fokus mergawe cah aku men kok tanggung bantu wong liya. Memang nek takdire Allah bukan untuk itu sampean ya gak akan jadi ngono lho. Jadi itu memang ditentukan oleh Allah, bukan berarti orang harus memutuskan koyo wes kabeh ya ndak.
Maka jalur kekasih Allah bukan hanya seperti Uwais saja nggih, banyak jalur nggih. Justru orang kaya sing iso dermawan itu luar biasa nggih. Mulane pernah dicontohkan juga misalnya sampean duwe ndok papat, nduk oh gak ndek apa blas, gak ndek dhuwit, gak ndek apa-apa nggih. Mangan mok ora sedira ndek ndok papat. Tangga butuh ndok papat, dijaluk lah mbok kekno ndok papat iku. Nggih to? Iku lomone wong melarat. Tapi umpama sampean duwe pitik papat misale. Apa mbok kekno wis eman. Maka wong biasanya semakin kaya iku semakin pelit ngoten lho. Heeh, mulane iku perumpamaane dia akan semakin pelit biasanya ngono. Mulane jarang wong diuji kaya iku bisa kuat iku jarang. Nah, ujian niku rata-rata wong kuat itu diuji miskin. Mengko wis miskin terus ya Allah nangis-nangis ana kuat dene. Diuji malah budal masjid, budal taklim terus nangis-nangis ning gone Allah. Iku nek diuji kaya belum tentu, kadang-kadang lupa kan ngono. Kadang-kadang lupa. Berharap meninggal. Asal berharap meninggal. Berapa? Kuat terus akhirnya Itu terakhir ada hadisnya niku. Boleh terakhir tapi apa iku doane iku jika meninggal lebih baik untukku. Sebaiknya yo ketika dia fakir doa minta dibukakan rezeki oleh Allah toh. Iya toh guys. Iya toh. Iku kan seolah-olah dia putus asa tentang takdir Allah. Bukan masalah boleh dan tidak, afdolnya itu bagaimana? Afdolnya itu dia minta ya dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Iku luwih afdol. Dadi wong kere miskin tenanan apa fakir gambane gak terima miskin, fakir itu dibah miskin kan. Kok dia itu berdoa minta dikuatkan, insyaallah kuat. Sing penting kan kuat iku mau, penting kuat. Ya koyo tak critakno balik-balik ya. Kula niku zaman nggih biyen nek Persil ngganco, nggih, ngganco, dangir, icir. Iku kan seolah-olah nek dewasa saiki ketok rekoso to urip. Tapi pas nglakoni ya enjoy kan, santai kan, ngono lho. Jadi iku karek wonge, asal dia ning kono iku mempunyai keimanan kepada Allah terus menjalani kehidupan dengan ikhlas, insyaallah santai juga. Wong sing mbok awasi ketoke rekoso uripe iku insyaallah dia pas menjalaninya juga padha mbek sampean kan seperti itu. Ini disertai dengan iman ya, yakni wis memang bagiane iku kan ngono. Tapi nek ngawasi ndangak terus wong kaya enaknya mendino ning pasar bakulane laris padahal dhek tani, dhek ngawasine yo nelongso to yo. Jadi apa itu di antara kehidupan kita itu memang harus ada yang nampak nggih, sebagaimana Imam Syafi'i, Imam Malik itu termasuk yang nampak, dan pada masa-masa Imam Syafi'i, Imam Malik pun juga ada ulama-ulama yang enggak nampak, ada nggih. Rata-rata tokoh-tokoh ulama yang nampak biasanya duwe sahabat ulama sing enggak nampak biasanya ngono. Rata-rata ngono. Jadi rata-rata ulama sing nampak di depan publik men dinampakno iku duwe sahabat sing enggak nampak biasanya dijak konsultasi. Kaya kula niki ana sing enggak nampak sing tajak konsultasi. Ya konsultasi misalnya aku duwe permasalahan tentang agama, wonge gak nampak memang, tapi alim di dalam ilmu agama. Memang karo Allah piye yo gak ditakdirno dijak ngaji wong yo gak, tapi wonge pinter. Ngoten lho, gak dijak ngaji wong. Yo dekne pinter tenan, sing tak takoki ngene ku yo ana, tak takoki. Maksudnya gak di publik, gak ditampilno ning publik karo wong. Ini kok ada, memang orang-orang seperti itu memang ada, tapi dia orang alim. Jadi ulama-ulama dulu yang nampak mesti duwe sahabat sing ning kono gak nampak tapi dijak konsultasi. Biasane ngoten nggih, biasane ngoten. Duwe kanca akrab. Akhirnya wa firatan dalam lewat li muslimin ku Imam Muslim aidon hale maneh iki. An Usair bin Jabir radhiyallahu anhu anna ahlal Kufah, saat ahli Kufah iku wafadu nggih sowan utawa kirim utusan sapa ahli Kufah ala Umar ngatas Umar radhiyallahu anhu wa fim lan iku ing dalem apa iku ahli Kufah mau rajulun utawa wong lanang miman saking wong kana kang ana sapa rajul iku yas khoru nggih ngino sapa man bi Uwaisin ing Uwais, ana wong sing menghina Uwais. Jadi ana utusan nggih
kok nggone Kufah diutus ning Nabi ning nggone Umar, ning kono ana wong lanang sing menghina Uwais. Faqala mongko ngendika sinten Umar, hal apa to hahuna nggih iku ing dalem kene nggih. Ahadun utahe wong suwiji minal koronaini nggih. Piye iku? Minal koroniyin ngoten nggih. Minal koroniyin saking kabilah koron. Faja'a mongko teka dalika nggih. Apa dalika rajul mengkon rajul nggih. Faqala mongko ngendika sinten Umar, inna Rasulullah SAW iku qala teman-teman matur sinten Nabi, inna rajulan sak temene wong lanang yati iku bakal teka sapa rajul kumeng sira kabeh minal Yaman sing Yaman yuqalu kang den ngendikake sapa rajul lahu kedue rajul nggih. Sapa Uwais jenenge Uwais layadau nggih ora ninggal nggih. Sapa rajul mau bil Yamani ing Yaman wero ummin kejaba ibu nggih. Lahu kedue Uwais. Qad kana teman-teman ana bihi kelawan rajul apa bayadun nggih. Penyakit putih, ning arane putih, nek gemang belang ya maksudnya belange warnane putih nggih. Sama nggih. Fada'a mongko donga sapa rajul Allah ing Allah kemudian berdoa kepada Allah taala fa'alhaba mongko nggih ngilangake sapa sinten Allahu ing rajul anhu sang hu ing belang anhu saking rajul kemudian belangnya dihilangno karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi Uwais ini berdoa dulu kepada Allah terus belangnya dihilangkan. Mulane kita nek ndek penyakit ya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Illa mau dinari kejaba sak gedene dinar awi dirham utawa dirham. Faman laqiya mongko utahe sapana iku laqiya lamun pedho sapa manhu ing rajul yakni Uwais mingkum sang sira kabeh falyazafir mongko njaluk sepura nggih. Nyunake sepura sapa rajul lakum kanggo sira kabeh. Dadi iku Umar roh ana wong sing nyek Uwais terus Umar ngetokno hadis tentang Uwais. Nek wis kena hadise lempok. Lempok ternyata wong sing dinyek wong mulya kan ngono. Wa fi riwayatin lahu an Umar radhiyallahu anhu qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu inna khairat tabi'in. Lho iki lho. Iki hadis iki. Jadi den riwayatake sang wa fi riwayatin lahu kedue Muslim nggih an Umar saking Umar radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Umar. Ini saat temen sami itu ngrungu sampai Rasulullah SAW yaqulu hale ngendika sinten Rasul. Inna khairat tabi'in. Saat temene sak api-apike tabi'in. Lho, wis sak api-apike tabi'in. Mulane kepolone terkenale kepolone tabi'in. Lah kok gak dakwah kaya misalnya ngulang anu. Lho dia dakwah dengan akhlaknya dia tadi. Dicontoh taate ning gone wong tua dia wis entuk amal jariah. Nggih. Mulane contoh kan man sanna sunnatan hasanatan. Wong sing gawe sunah apik, bahkan sunah tentang apa iku selalu diingat sepanjang zaman oleh kaum muslimin tentang anggere ono taat ning gone wong tua pasti ingate Uwais Al-Qarni. Iku Uwais Al-Qarni entuk ganjaran ana wong termotivasi untuk berbakti kepada orang tua. Termotivasi ini dengan kisah Uwais dapat pahala. Dadi aja urung-urung iku ora gak ndek amal jariah ilmu. Ndak iku ilmu wis. Ngamuk wae. Uwais dapat pahala. Semua orang Islam yang termotivasi kisah Uwais dapat pahala. Luar biasa toh. Coba arane terus gak ngulang koyo sahabat-sahabat liyane misalnya Abu Hurairah dan lain-lain jangan. Abu Hurairah ngono kan ngulang hadis kan nonton ya. Wes iki wis cukup. Amale dhek iku Amale dhek iku wis dicontoh wong umat Islam kabeh ngono lho. Iku termasuk amal jariah man sanna sunnatan hasanatan. Sunah sing apik sing dikenang sepanjang zaman kisah Uwais tentang wong tuwa. Nah kula mau nek berbakti mbek wong tuwa ya perkara eling kisah Uwais ngene iki Ji. Dalan menuju surga, dalan menuju apa iku jenenge kekasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi inna khairat tabi'in sak temene luwih apik tabi'in. Iku rajulun wong lanang yuqalu den ngendikake lahu kedue rajul yakni diarani nggih sapa Uwaisun Uwais. Walahu iku kedue Uwais nggih. Kedue rajul walidatun ta wong tuwa wedok wa kana lan ana iku bi kelawan rajul apa bayadun penyakit putih famuruhu mongko perintah sira hu ing
rajul mau falyastaghfir nggih. Mongko amriyo nyuwunake ngapura sapa rajul lakum kanggo sira kabeh dikongkon njaluk. Mulai sampai nek roh ketoke wong soleh, apalagi kok perjalanan jauh, minta doa gak apa-apa. Minta doa enggak boleh piye, contohnya sampean duwe hajatan wae minta doa restu. Iya toh? Undangan boleh, mulane kula nguatno sing boleh nggih. Kan minta doa restu. Ada yang lain selain dari sahabat itu ada sahabat yang lain yang minta doa kepada sahabat lain. Wallahu taala alam nggih, dereng ngertos kula. Dadi sing paling kuat nggih niku kasuse Uwais Al-Qarni. Mulane di antara alasane ulama kan niku nggih. Ya, iku khusus jarine khusus Uwais. Tapi Uwais sendiri rane mintane ning gone Uwais khusus ana dalile Uwais. Tapi Uwais sing minta ning gone wong kalungan haji ki mau wallahu ta'ala alam dia sing jelas memahami tentang doanya orang yang safar. Jadi dari hadis tentang doanya mustajabnya doanya orang yang safar soleh. Jadi tetap Uwais berlandaskan hadis tentang manjure doanya orang yang safar seperti itu. Di antaranya 3 yang tak sebut ngomong ya ini apa itu orang yang terdolimi, orang yang safar, ambean doa orang tua kepada anak. Uwais tetap berpedoman kepada hadis. Ya, sampean gawe undangan mohon doa restu, sampean minta doakan ya, jadi termasuk pengecualian ya. Bahwa minta doa. Oh gak minta amplop iku minta doa restu. Mulane aku ngarane kae kan tak kandhane kae kan mendoakan misalnya wah dadi nganten, mendoakan barakallahu laka wa baraka alaika ya iku lebih baik daripada amplop 100.000 ngono lho. Mulane datangi perlune ndongakno kuwi asline ngono lho. Doa restu itu ndongakno kuwi datang iku dan iku ketika doa itu didoakan kepada pengantin baru tadi insya Allah itu bisa berdasarkan doa tersebut ya, dia bisa menjalani kehidupan bersama istrinya. Oh, gak ono papane mbek 100.000 nek aku ngimbangi timbang amplop 100.000 isih mulya doa iku barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair iku. Mengko didoakno kebaikan dalam keadaan lapang, kebaikan dalam keadaan sempit, di dalam berkeluarga yang mau nggih, didoakan terkumpul berduanya dalam keadaan kebaikan. Wa jama'a bainakum fi khair. Doa luar biasa itu. Mulane karena wong rumah tangga pasti mengalami pasang surut ekonomi. Yakni mulane barakallahu laka wa baraka alaika. Semoga Allah memberkahimu ketika kamu lancar. Dan semoga Allah memberkahimu ketika kamu sempit. Manane ngono. Kan iku luar biasa daripada 100.000. Sedilo entek iku. Ngono lho. Mulane sampean nek minta doa restu nek ndek acara nikahan ya kuwi tujuane ngono lho. Enggak usah terlalu arep-arep amplop cek isine 20.000 ndak ada masalah. Butuhe dek teko wis dadi adat nggih. Wis dadi adat nek mbuh 20.000 piro pantese nggawa amplop ngono tok. Sing penting kan doane tadi. Ngoten nggih. Ngono, wong kuwi wis dadi adat. Sampean pe teko wong tok ya saru wong wis dadi adat. Mulane al aslu fi adatina alibah iku penting. Nggih, sampean teko ning gone acara ngeten wong tok ora nggo amplop ya saru, wong adat pisan. Al-aslu fi adatina al-ibahah itu adalah kaidah fikih. Dan dicarikan dari beberapa hadis Nabi Muhammad SAW dijadikan satu kaidah oleh para ulama. Al-aslu fi adatina al-ibahah. Asal adat, semua asal adat itu ibahah hatta yaji ashariful ibahah. Sehingga ada nas yang memalingkan sampai itu tidak boleh. Nah, nek gak boleh misalnya adat pakaian itu asalnya boleh kok ternyata dia kembenan tok metu omah. Lah iku jadi tidak boleh karena apa? Ono nas yang melarang menampakkan aurat seperti itu. Jadi asal boleh. Tunggale asal makanan niku halal. Sampai ada dalil yang mengatakan haram. Itu kaidah dari para ulama. Diambil dari ayat Al-Qur'an dan hadis. Jadi asal makanan halal karena semua diciptakan untuk manusia. Tapi engko nek ono dalil sing ngarani haram baru haram. Nek sampean roh dalile berarti halal saja. Engko nek wis roh dalile lagi haram. Apa? Iku lah persepsi orang masing-masing. Nek hukum asalnya itu bukan piutang, hukum asalnya itu hadiah.
Sampean misalnya aku dadi nganten mbok kayak duit dalam rangka hadiah. Memberi hadiah sesama kita. Nek tujuan memberi hadiah dapat pahala sampean. Enggak harus gak boleh iku padha mbek ngutangno, ndak. Ndak. Terus sampean bingung. Wah iki kok didarani koyo ngutangno, hukumnya haram ra ngono to. Ndak, sampean niati iku sebagai hadiah kepada temannya sampean. Jadi ini hadiah. Kok cuma karena sudah terlalu banyak orang senang memberi hadiah akhirnya jadi koyo adat, koyo wajib. Tapi bukan wajib, hadiah saja itu. Kalau di Madura sana di Desember itu dicatat, jadi misalnya dulu ngasih berapa 100 itu harus balik segitu. Bahkan lebih harus. Ya. Nek ning kono lebih. Buah 100 balik kudu 100 luwih, nek gak 100 jenenge gak buah kan ngono. Nah, iku wis kesalahan pribadi masing-masing. Hukum umum itu hadiah dan boleh. Nek wis di model dicatat engko ben dibalekno iku wis pribadi kesalahan dia di dalam memahami hadiah. Harus diterangkan bahwa ini hadiah. Ngono. Dadi nek cara kula tetep boleh sampean buah itu boleh dalam rangka hadiah. Ngono. Nek dalam rangka hadiah kan gak memberatkan toh, nek gak pengen kayak hadiah ya wis kan ngono to. Ngono lho. Itu nek wong sing wis ndek keyakinan iku ngutangi ya iku wis salahe dhewe iku. Iku jenenge apa ngono nek ngarani? Distorsi toh apa ngono nek bahasane. Pokoke wis penyalahgunaan. Nah, lah iya ada juga. Dan itu jenenge kesalahan ngono lho, kesalahan itu. Iya. Mulane kula niku nek ya sak duwene dhuwit ora tau ngemeno akeh-akeh butuhku ya budal. Butuhe ndek dhuwit meneh nek ndek anake misale ning nggone kancaku kok duwe anak kadang malah tak kena anake sebagai hadiah untuk anak nyangoni bocah kan ngono. Bisa saja. Butuhe teko. Ya aja dianggap ngutangno lho niku. Anggepen hadiah dan kula enggak pernah tak catet. Artinya catet aku buah ning ngene iki samene ndak ono ngono kok. Ya aja akeh-akeh, Pak. Wong hadiah wae, hadiah kan sing penting ikhlas. Nek sampean tertekan uga hadiah jenenge, kepeksa. Jenenge gak hadiah gak oleh ganjaran niku. Mau kepeksa ya pokoke sing penting ilang mandorot tombo isin ngono tok akhire kan. Berarti jenenge kepeksa gak dadi ganjaran ngono. Nggih. Mboten ngutangi. Ini hadiah nggih. Qauluhu utai capane Uwais nggih. Gobroin nas yaiku rupane gobroin nas bi fathil ain bi fathil ini kelawan di fathah ini al mujamati kang den titik wa iskanil ba'i lan den sukun ba'i wa bil mati lan mat wa hum utawi gobroun nas iku fuqara'uhum nggih. Pira-pira wong fakirin nas wa sa'alikum hum lan apa iku wong fakir-fakirin nas. Jadi aku dadi wong nggih. Apa iku apesen nas, wong apes, wong melarat. Jadi aku dadi wong fakir di antara menungso, aku dadi wong melarat di antara menungso, waman lan wong la yurafu kang ora den kenal apa ainuhu keadaane apa man nggih min akhlatihim saking campure menungso. Jadi apa saking campure menungso. Jadi maksude gobroin nas, maksudnya wes aku dadi gobroin nas luwih seneng yakni apa? Dadi wong fakir, dadi wong miskin, dadi wong lemah, dadi wong sing gak dikenal di kalangan wong akeh, apa wong akeh tapi gak dikenal iku luwih tak senengi. Jarine wes ngono. Ya berarti kan wong ikhlas gak ndek pamer, gak ndek riya, gak ndek anu to. Gak ndek apa iku jenenge? Ya gak ndek sum'ah, gak ndek riya. Gak duwe apa jenenge iku? Ambisi dunia. Ya bersih wes iku berarti. Bersih hati ini, gak pengen. Tapi dia tetap nampak. Jadi tokoh apa? Tokoh tabiin sing taat ning gone wong tu. Wah dadi percontohan di teladan tetepan. Mesti wong ngilang lah dene. Wal amdadu utawi al amdad iku jam'u madadin. Wa hum utawi amdad iku al awanu pira-pira apa iku kang nulungi yakni apa wan nasiruna lan tegese nulungi alladzina kang ana sapa alladzina iku yamuduna nggih. Padha bantu sapa alladzina almuslimina ing wong muslim fil jihad ing dalam jihad. Yani amdad mau kelompok sing ape teko sing ana Uwais mau jenenge kelompok bantuan perang ya.
Terusno karek hadis dibarno iki nggih. Karek rong hadis kok. Wa an Umar bin Al-Khattabi radhiyallahu anhu qala. Qala ngendika sinten Umar. Iki sing mbok takokno. Man. Iki sing mbok takokno hadis iki rungono. Istadzantu nyuwun iki kanggo Umar nggih. An Umar bin Al-Khattab. Den dikatakan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Qala ngendika sinten Umar. Istadzantu nyuwun izin sapa ingsun an Nabi sallallahu Nabi Muhammad SAW fil umrati ing dalam umrah. Jarine Umar aku nyuwun minta izin ning Nabi budal umrah. Fa'adina mongko ngijini sinten Nabi li kanggo ingsun waqala lan ngendika sinten Nabi la tansana nggih. Aja lali sapa sira nak ing kita ya ukhayya dulur ingsun yakni Umar min doaika saking doai ira. Wahai Umar jangan lupakan doamu untuk kita. Terus Rasulullah SAW ning gone Umar. Faqala mongko matur sinten kanjeng Nabi kalimatan ing kalimah. Ma yasuruni nggih kang ora nggih. Bungahake ni ingsun apa anali sak temene iku kedue ingsun biha kelawan kalimah mau adunya ing donya. Aku ngantek gak seneng donya perkara Nabi njaluk ndongakno aku jarine Umar. Pas budal umrah. Nggih, wa fi riwayatin lan ing dalem liyane kala ngendika sinten Nabi asyrikna nyekutokno sapa sira. Wahai Umar, nak ing kita. Ya ukhayya dulur ingsun fi doai kang dalem doai ira nggih. Hadisun sahihun rawahu Abu Daud wa Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahihun. Hadis ini disahihkan oleh Imam Tirmidzi. Dan namun ulama sing ngarani tetap gak boleh menganggap hadis ini dhaif. Jadi ini perselisihan di kalangan para ulama tapi disahihkan oleh Imam At-Tirmidzi. Jadi kula luweh memilih yang ini disahihkan oleh Imam At-Tirmidzi. Jadi kula berpendapat lebih rajih yang boleh. Ngono. Nah, jadi ono dalile juga. Mulane gak perlu guntuk-guntukan kan ngono carane. Nah, ono dalile juga kita minta doa kepada orang yang pergi umroh, nggih. Mulane dadi adat kan wong ape budal umroh dolan yo ndongakno kan ngono. Cuma enek sing salah paham. Artine apa? Anu iku wong ape budal umroh sangoni duweke mbentuk Madinah bentuk Mekah. Lah iku lho sing kleru wis kuwi. Dadi engko duweke mbentuk kono. Engko kowe celuk duit muka kono ngono terusan kan itu kan keyakinan yang salah isan. Keyakinannya harusnya memang doane orang yang pergi umroh, orang yang safar itu mustajab. Itu keyakinannya yang di situ supaya kita misalnya kok jadi adat kok dolan supaya kita nanti diingat didoakan di sana di perjalanan paling tidak ngono. Jadi itu termasuk aku ngarani al aslu fi adatina al ibahah. Misalnya sampai nape umroh kok didolani tanggane tompo gak apa-apa. Iku termasuk adat yang baik ngoten. Nek ana ustaz sing ngarani gak oleh ya mungkin mendhaifkan hadis ini dan itu gak perlu dihiraukan yakni gak perlu diperdalam kan ngoten. Gak perlu didu ustaz iki ngolehno ustaz iki gak jenenge adu kan ngono. Ngoten. Jadi al aslu fi adatina al ibahah hatta yaji ashariful ibahah. Iki hadisun sahihun rawahu Abu Dawud nggih. Jadi Imam An-Nawawi juga menganggap hadis ini sahih dan juga Imam Tirmidzi mengatakan hadisun hasanun sahihun. Nah, jadi kuat. Nah, ini cuma masalahnya kan uga riwayat Bukhari Muslim gak ngono masalah wong kan wis kadung fanatik nek gak Bukhari Muslim kan ngono. Padahal Imam hadis banyak juga dan sah juga diakui juga. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala kana ana sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yazuru nggih. Ziarah sinten Nabi Quba ing Masjid Quba. Raqiban hale berkendaraan wa masyanan hale mlaku. Ya, jadi Nabi Muhammad SAW nggih sering mengunjungi Masjid Quba kadang memakai kendaraan, kadang berjalan kaki. Fayusolli mongko salat sinten Nabi fi ing dalam Masjid Quba rakaatain ing salat rakaat muttafaqun alaih. Jadi Nabi Muhammad sering mendatangi Masjid Quba terus kemudian salat 2 rakaat. Di situ yaitu termasuk disyariatkannya kita mengunjungi tempat-tempat soleh tempat-tempat yang memiliki keutamaan sebagai masjid nih sampean pengen masjid ndi gak apa-apa sebenarnya terus sholat 2 rakaat ning kono padahal Masjid Quba lebih Masjid Madinah Masjid Nabi lebih mulia dari Masjid Quba tapi kenyataannya Nabi mendatangi Masjid Quba. Nah, wa fi riwayatin yang dalam riwayat liyane kana ana sinten Nabi ku dawuh kana ana nggih utawi dawuh nggih. Wa firatan alaiku ing dalem riwayat liyane utawi dawuh kana ana sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yakti teko sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Masjid Quba ing Masjid Quba
kulla sabtin ing dalem saben-saben dina Sabtu raqiban hale berkendaraan wa masyan lan halim mlaku. Wa kana lan ana sinten Ibnu Umar wa Ibnu Umar yani Abdullah bin Umar iku yaf'alu nglakoni sinten Ibnu Umar hu ing berkunjung ning gone Masjid Quba nyontoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicontoh karo sahabat Ibnu Umar. Ibnu Umar ya juga setiap hari Sabtu budal di Masjid Quba salat 2 rakaat. Jadi sampean misalnya kan ning masjid sing terdekat nggone sampean misalnya ya wis biasa ning kono itu sampean pengen ning masjid liyane enggak masalah, boleh seperti ini seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengunjungi masjid yang lain itu disyariatkan juga nggih, ada sunahnya nggih. Kala-kala teko nekoni ning masjid endi salat 2 rakaat ning kono salat tahiyat masjid. La tusaddur rihal illa salahati masajida Masjidil Haram wa Masjidil Aqsa wa Masjid hadza kan Masjid hadza yakni Masjidil Haram jangan berbekal-bekal berjauh-jauh bersusah payah nggih dalam rangka bepergian jauh kecuali ketiga masjid nggih. Masjidil Haram wa Masjid hadza wa Masjidil Aqsa. Masjidil Haram yakni apa endi ku? Mekah, wa Masjid hadza yakni Madinah, wa Masjidil Aqsa yakni Palestina yakni dalam rangka menganggap masjid tadi lebih utama. Tempat lagi lebih utama. Itu yang tidak boleh. Yakni apa? Misalnya sampean datang ning gone Borobudur anggap ada keutamaan di situ. Itu tidak boleh seperti itu. Tapi nek sampean ning Masjid Nabawi karena ada keutamaan di situ. Yakni salat dilipat gandakan. Ning Masjid Haram juga salat dilipat gandakan. Ya, terus di Masjid apa? Aqsa juga dilipat gandakan. Tapi lipat gandanya yang paling banyak itu Masjidil Haram. Itu jangan bepergian jauh, artinya safar yang melelahkan. Nah nek sampean nek iki Rasulullah dari Madinah ke Kuba itu jaraknya hanya berapa itu? Hanya sekitar 6 kilo atau 7 kilo. Ya ugung sampai kelasnya safar. Ya sampean mau pengen masalah masjid kene pengen ngunjungi masjid Nujukan, pengen ngunjungi masjid Montong, tidak ada masalah. Seperti itu ya. Jadi ada porsinya masing-masing. Iya, dia datang dalam rangka ada apa niatan khusus sebagaimana sampean datang ning gone Masjid Demak. Dalam rangka ning kono ana sokono nek iso ngrangkuli. Kan seperti itu. Yang tidak boleh seperti itu. Nek datang saja ingin tahu Masjid Demak iku rupane piye terus ning kono juga salat tahiyat tidak ada masalah. Tujuan sing dimaksud tujuan menganggap tempat itu lebih diutamakan. Ngono lho. Nek masjid setelah masjid sebenarnya sama saja, hanya ingin mengunjungi saja. Nah, ingin mengunjungi ning Masjid Demak piye to? Kok rame-rame ngendo Masjid Demak. Masjid misalnya Masjid Namira iki piye to? Mengunjungi Masjid Namira tidak ada masalah. Boleh. Boleh saja. Ning kono terus salat 2 rakaat. Yang tidak boleh itu menganggap bahwa tempat itu lebih mulia. Lebih mulia dari misalnya Masjid Namira itu lebih mulia daripada masjid endi misalnya. Wah, jadi duwe semangatnya mengko lebih mulia atau lebih khusyuk di situ. Enggak, sama-sama masjid sama saja kecuali 3 masjid tersebut sing lipat gandane itu berbeda 3 masjid. Masjid liyane sama semuanya. Sama semuanya. Ngoten nggih. Bahkan Masjid Madinah Rasulullah ternyata masih mengunjungi Masjid Quba. Ya dalam rangka mengunjungi saja. Dalam rangka mengunjungi kangen bisa jadi. Nah, itu masjid kenangan pertama Masjid Quba itu. Nah, itu boleh. Beda lagi. Jadi seperti itu nggih. Wallahu taala alam ya. Yang jelas ini dibolehkan sampean mengunjungi masjid-masjid yang lain, yang tidak boleh itu mengunjungi dalam rangka menganggap bahwa misalnya sesama masjid nggih, masjid itu lebih mulia daripada masjid ini itu kecuali 3 masjid. Jelas itu lebih mulia. Ngoten nggih. Wallahu taala alam ya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.